wis model-model ae. Mangkartolo Astrokoro. Saiki bonjor. Susih lak kentekan gending iki rek. Tapi mau nyambut gawe gak apa-apa. Glambiarane. Wis sampean dodok anu, cak iku ya. Iwak klothok cuma loro ngawe arek wedok kliru wong dodol bakso. Sopo abane? Bungsu abane kok. Nyambut gawe sing giat tok nopi kira sebab perlune kanggo golek pangan supaya uripe gak sampe kekurangan. Ngeneki sandang uga diperlokno penting kanggo bergaul kumpul ambe kanca pancen cocok omongane wong tuwa ajine diri saka lati nek raga saka sana sing nomer 3 ngeneki papan nek panggonane wis pernah kita gak kepikiran mulai sak wayah-wayah wis ana gawe jujukan ibarate manuk wis duweku sing nomer 4 masalah kesehatan ayo dijogo anane nek awake sehat gampang golek penggawean tentrem ayem gak sampe pendidikan pancen iku penting kok kemajuan
ana nyanyiyane sing no ngarep wis prenalu duwe sing guri unget goleki tesene sabrak riyono wedo ayu rambute kriting gawe rok biru nek dilirik mesem guyu bareng dipara nyarek lanang ide asu arek lanang rumangsa malu budo arek wedok dicake asu arek lanang mlayu ge susu akhire nobrok wong dodol lontong tahu sing dodol tahu lak meso waktu ditobrok tiba kesliyo coweke pecah gak ono sing foto sing dodol tahu lak jaluk tempur arek lanang lak pringis dijaluki duwe kok kudu nangis sing dodol tahu durung oleh plaris bareng gregeten arek lanang diteplok petis sampe kileng awak sak kujur rupane sampe ireng dasar areke wong padha menteleng delok arek lanang dadak persis budeng mendung peteng kalingan mego cekak semanten atur kula cekak semanten atur kawula awula sing kari kaya suarane tawa lan nyambut gawe dulet arek mari gawe gending ngene supaya gak kantekan lah ya apa wis 48 melomer diterusno ae ngene ya bos iki nerusno aku pengen nyambut gawe enak-enak lho rek aku biyen tapi wong nyambut gawe pokoke gak pepirik barange liyan ya gak apa-apa paribasane wong nyambut gawe melok tunggu omah kuno adik wong sugih sik Joko omahe nang nggon balung benda adik wonge gedhe dukri rungi dawa wong bali merunu wis tak ewangi kaya ngene batah aku ndelok kanca lawas gak tau kepethuk iki nek kapan gak diampiri ya sakno ya an adik wis tuwa pisan nyoleh rezekine kapan gak diampiri ya apa ngono lho lho kok pringas kok meringis lho engko mecucu jare mecucu lah repot lah iki mertandakno nek akrab ngono supel iya wis gak rene peno iki wis tuwa sapa maneh sing ngayakno nek arek sing nom-nom ngene iki lha apik ae sih nek kapan ono apa-apa ya ayo diparani merono gunemanmu iku seneng aku iya sedidik ta nyoga entil-entil aja ngono ah ya iki lah sik eling nang beno ta lah ya dadi paribasane aku iki gak ono sing tak pangan nitipno awakmu lah ngono ayo gak ngono iki ana rejeki titik ya ayo dipangan iya aku ndolek peno wingi gak pedu peno gak tau kan medhok aku repot saiki nang ndi aku lak koneksi ta waduh saiki atik pinter koneksi barang lho tanpa koneksi kurang hubungan kan koneksi apa iku andang sono tadi golek berita-berita ngono lho sekirane menguntungno awak dhewe ya pokoke gak merugikan iya aku rono gak pedu bojo peno iya orang butek kenal si bojomu mangkel iki kon ditono mangkel sebab gak tak belanjani lha apa gak perlu belanjaan lha len di dhuwit lha nek ana utang ono ono malih ngono kon tak kandhani awak dhewe iki saiki andang sono nang kanca perlune perlune cek gak kepaten obor lah ono paribasan iku iya dulur dadi wong liya dadi dulur kon iki jari sapa
Kono ngomong, kok dilaya jarene sapa? "Wes jare aku dhewe." Wong liya dadi dulur. Ha iso ya? Wong diutang seling ae. Jadi, Iya. ya Ora apa? perlu apa sih, bener? Nek aku gak ono perlu nih, aku kapan njaluk pendapat awakmu. Oh iya, Lah api, gak ono eleke ta. Asal menguntungkan. Lah iya, nek rugi digawe apa njaluk pendapat iya ta? Iya, pendapat apa? Iki lah aku wis suwe bebujuan. Ya wis suwe, wong sampe duwe anak sakmono kae arene. Jadi siapa sih? Wong mandul kok. Duwe anak. Mandul. Gak duwe anak kan? Gak duwe anak ya. Lah makanya aku duwe cita-cita, kepingin rabi loro lho. Cek ono majune ya. Kowe wis tuwa tapi Tua lak wonge. jiwane koyo arek enom. Iya, Tapi tapi rabi loro, wong rabi situ ae gak kuat ngingoni. Lho, Kok iku. rabi loro? iku urusanku iki. Lho lah iya. Mosok kabeh tak jalukno derma duwe ya. Ya gak mungkin ta. Ya gak mungkin. Nah, Lah, iya. ngene lho pendapatku iki ya. Apa pernah rabi loro wis utang-utang duwe. Nah, kok rabi maneh gak tambah nemen ta. Oh, lah. Nemen gak iki lah urusanku ta. Aku lah njaluk pendapat awakmu. Iya, iya. Nek iso trimo, nek gak iso aja disangkal. Iya. Wong nyangkal wong gak apik. Iya. Fitnahan. Fitnahan ini lebih kejam daripada duwe anakan. Ngono. Pembunuhan. Iya, pembunuhan. Lah dasarnya apa sih bener kok sampai rabi maneh? Lho, anane rabi maneh kon kudu ndelok. Iya. Pada waktu Perang Dunia Kedua. Oh, kelincipen bener itu Kang. Wong jare rabi maneh ae atik nyatur perang dunia kedua iki. Lho, cek ngerti kon. Wis tak kei gambaran sing dicilik-cilik ae. Iya, iya. Waktu pecah revolusi Iya, apa ya? tahun 1945. Heeh. Perhitungane wong wedok ambek wong lanang iku akeh wong wedok. Lho, Sebab wong lanang akeh sing maju menghadapi mungsuh kena tembak. Lah ngono ta? Mangkane aku omongan bener wis ketinggalan omongan ngono iki. ketinggalan apa? Lho, wong lanang mbek wong wedok ku cacahe wis akeh padha ae. Oh, gak iso akeh wong Padha wedok. akeh. Kon iki jari sapa kon iki? Kala-kala kok cari sapa ae. Akeh wong wedok kon iki gak percaya nek akeh wong wedok. Lah kok iso akeh wong wedok? Kon nek gak percaya meneh nang omahku. Burine omahku wong petan niku. Wedok tok wong petan buri. Iya lah sing rondo tangga penthok. Lah pernah nang omahku apa? Wong lanang tok nang omahku iku. Wis durung duwe bojo. Kon sik gak percaya ae. Iya, gak percaya. Ndelok tak saiki. Kon nek gak percaya nang pasar Pabean. Sing dodol bumbu wedok tok kan tadi. Iya lah pengetahuan penuh nang ngene pabean pasar bumbu kono. Tapi ndelok pasare. Lah, pasar- pasar sapi. Ayo. Ayo. Apa? Sing nggo pecet iki sapa? Wong lanang. Ngasih nuntun sapi ku wong lanang. Ya tapi kon gak kon katutno sing dodol semanggi. Iku wong wedok iku, goblok. Iya lah tapi mosok blantik wong wedok. Dadi peno gambarane nek pancen akeh wong wedok teko pecahe perjuangan nasional tahun 45. Iya. Pancene sing dadi tentara iku wong lanang. Iya. Sing menghadapi mungsuh wong lanang. Ya sing kena peluru ya wong lanang. Umpamane saiki mungsuh ngunekno mriyem. Teko nggone Jembatan Merah umpamane. Iya. Ditembakno nang nggone Republik umpamane. Iya. Duh. Wes. Nah, lah ngono ta. Wong lanang liwat. Wong lanang liwat. Peluru. Tiba dia. Apane gak mati? Iya. Ya apa? Peluru. Saiki mungsuh ngunekno mriyem maneh. Dia. Wes. Wes. Wong wedok liwat. Peluru balik. Peluru balik lah. Peluru balik kok lah apa? Lho ndelok wong wedok lak sakno ta. Padha gak ngono Cak Bontang. Lah ya. Nek peluru gak ono mripate. Iya. Peluru budal. Nek jange niba nang gone wong, gak peduli cilik gedhe nom tuwa lanang wedok, ketiban peluru ajur dadi sak walang-walang. Gak ono peluru budal ku wes. Wong lanang terus. Wong wedok terus balik. Gak ono. Iku ndelok peluru iku wis ben apit kok. Oh, Dadi nek ana wong wedok iku sirikan pancene. Ono peluru kok siri. Iku nurut ilmiah kok. Ngono lho. Saiki nek pancen peno iki jange rabi maneh. Cinta iki pirang persen? Cinta iku ndi dia 100%. Kurang? Gak kena. Luwe? Ya gak kena. Lah saiki pampane peno rabi loro. Iya. Ditakoni mbok tuwa pirang persen cinta peno? Lho ya 100%. Lah nek takoni mbok enom? Ya 100%. Lho ana cinta kok sampe 200 apa ya tumon? Nah, ayo. Masih 500 kabeh apa kon? Wong cinta kok. Iku urusanku kan. Lah ya cinta penelas ngomong nek 100%. Lah peno nek kapan rabi loro, 100 dibagi loro. Mbok tuwa 50, mbok enom 50.
Iku nek rabi loro. Lah, Lah upamane rabi papat, 100 dibagi papat. Lho, lak mantep selawian malah. Ono wong wedok kok mantep lawian. Dadi maksudmu kok ngelarang aku? Aku ya gak ngelarang, cukup peno kekayaan peno rabi loro iku. Hmm. Nek kapan sih durung cukup peno rabi loro, Hmm. apa kata marat marit. Ora rabi situ wis kaya ngono. Kok rabi loro? Iya. Cek ngono. kendele. Lah Lah iya. Lah yo kapan kendelku iku? Lah ngono ta. Kendelku iku kapan kok kon cilikno atiku iki? Oh, tadi kendel pernah disikno. Iya. Kok mangan gak mangan bojo. Oh, iku cek melok marang tuane. Lho, kok melu marang tuwa ya? Lah apa gunane dibentuk marang tuwa? Wis babano. Wong marang tuwa kok dibentuk iki. Lah yo kapan kapoke nek gak direwuk iku. Lah ngono ta. Sing penting ku ya peno. Mm-mm. Tadi nyandangi ngingoni ku ya peno sing duwe bojo. Lho, cek lucune. Lho kok lucu. Dadi wong wedok gak mangan-mangan nek gak teko aku. Iya, sing ayakno mesti wong lanang. Lah piro suwene umurku iki? Lho. Lah di siksa barek wong wedok tok ae. Lah kadhe sik ya apa wong peno rabi arene. Makanya aku gak gelem rabi keluargamu lah ono tekanan ngono iku. Bareng keluargane yo gak gelem peno rabi, Kang. Lah aku ngapik keponakan kanggo apa? Lah aku kepengin dipangan peno ya perlu apa? Jare gawe contoh. Wae contoh Ya peno. gak apa-apa, iku kabeh kan masalahku. Iya, tapi sing penting peno kudu nyambut gawe dhisik. Lho aja kon kandhani. Kuwi nyambut gawe. Hah? Kuwi nyambut gawe ta? Lho saben dina lah nyambut gawe. Oh, ya gak eru aku. Nyambut gawe. Lho aku lak ngrombeng ta. Lah wong rombenge kok dijojokno lho peno iki. Lho. Oh nyambut gawe rombenge jange rabi loro. Lho kabeh ku ono derajate dhewe-dhewe. Iya, iya. Ana wong dodol soto sing gak payu ya ana. Sing rombeng maju ya ana. Iya, sebab iku rezekine wong dhewe. Iya. Lah kuwatir apa wong atas sing rombeng? Rombeng apa? Lho, rombeng kain-kain. Oh, kain-kain. Nek ana celana didel apa? Ono celana tisian. Hah? Celana tisian. Gondrene apa? Gaya apa? Tak bedahi pisan. Sing tisian gondol aku. Lah gak payu-payu koni. Oh nyambut gawe Koni ngerombeng. matani pangane wong ae. Nyambut gawe liyane, melu aku wis. Nah, nyambut gawe apa? Nah, wis dodol jangkrik. Hah? Dodol jangkrik. Lah apa jangkrik didol iki? Lho, jangkrik didol. Lah ya apa carane dodol jangkrik? Nah, ndolek jangkrik dhisik. Nek wis akeh didol. Saiki lak akeh manuk sing panganane jangkrik. Iya. Terhitung manuk apa iku? Manuk iku cacak rawa. Oh. Iku mangan jangkrik. Dadi ngenteni cecak rawa iku nek mangan. Iya, mangan kene dodol jangkrik. Nek kan wong tuku cecak rawa, lah jangkrik lah gak payu-payu. Apa gawe medeni tikus tok to ta? Oh, kono nyambut gawe dodol jangkrik ya gak gelem. Lah ya golek penggawean sing sesuai barek aku. Oh, delok tenaga punake wong wis tuwa. Iya, senajan tuwa ta diploma kok. Waduh, Lho, kabeh kancaku lak wis nggodol ijazah, SH kabeh. kabeh. Iya, saking aku S blok. Iya, kabeh ku salah awak dhewe ya. Iya. Kabeh terusno pelajaran, aku salah terus layangan iku apa? Layangan gak layangan iku lak urusan benda tapi Lah, iya. nek sekolah Heeh. wayahe sinau wayahe belajar ya belajar. Mestine ngono. Ojo layangan. toh. Makane awakmu iso heran anak-anake dhewe ae sing hati-hati ya ta. Iku sebagai contoh. Iya, Tibake nduk kene ta sampean iki, Mang. iya tukar pikiran. Tukar pikiran-pikiran peno lho pira ditukar-tukarno iku? Wah, ya iki lho. Nek lulusan SD yang ini. Aduh, mengginae ambek aku. Wong wis gelek tak kei briefing arek. Briefing apa? Gak maju-maju, ana sokren dirungokno sawane. Iki siapa sih? Hah? Siapa iki? Iki lho. Ya, apa sih kan gak Apa sih kok ngomong iki siapa gak ero tane aku iki lak bojone ta? bojo apa? Lho, sampean ngomong kok iso kayak ngono? Ojo bojoku. Lho, lah sapa? Kasar. Apa? Sprayku ngono lho. Ngomong sing genapa sampean niku? Iya ya bojo kan. Sik dadi ya? Hah? Sik dadi. Lah perlu kon pegatno ta ya? Lho lah ya tadek-tadekno. Gak dadi lah apa nyusul rene. Ayo, Kepingin Mas. tak tendang ta. Lah ya ngono bojone ayu-ayu jange rabi maneh. Lho, sampean jange rabi maneh. Iya, Sok. Jange rabi maneh ta? Sokren rek. Lho, ngomong ae terus terang nek pancene jange rabi maneh, aku gak apa-apa. Ambekan ndelok potongan apa nek jange rabi maneh. Wong karek mateke ngono kok rabi maneh. Bapak gak apa-apa kanggo pengalaman. Gak apa-apa. Dilono bojo ku sing Iya, sabar. asal gak mati temen. Ya aja, Cak, aja. Lho ya kaget ya. Sik sampean niku
iku. Getun ya, getun ya. Getun. Iya. Getun ya. Soale aku nek sampean tinggal mati ndani aku. Iya, iya, iya. Golek tunggale kaya ngene gak ono maneh. Gak iso iki ninggal aku. Apa? Lho sebab popoke wis tak gawa. Ya apa kok di? Wis gak iso arek iki. Iya ning nek peno ndolek sing kaya cah blontang kene ya Oh, wis gak repot. ono. Iya. Tahun 86 iki wis gak orbit. Ya apa sih Dik, wong balak-balik tak permakno terus are. Ya, Ya, ngene lho. iya. Saiki nek kapan cah blontang iki lak kepengin sik eno maneh ganteng Iya. maneh. Iya, Lak iya. ono sing dioperasino, operasi muka iku. Dioprasekno ta, Cak? Iya. Ganti iku lho, ganti muka plastik. Ya apa sih? Ini plastik medel. Apa? Ada yang ditambal aspal ya. Kon lapo wis tuwa kadek dikek muka plastik barang iki. Cek ketok eno. Iya. Rile iku cek gak kator rile. Iya. Apa sih wong iki sik tas tak gantekno adakno relay ku adakno. Iya coplak-coplok ae. Salah gak kon baut. Sakane dalane sepur andarane. Cek buru iki, Apa? cek buru iku untune kari. Lho, kari ndok endi? Iya wong pesen kartolo kok njupuk. Sampeyan iku ya. Eling aku iya. Ya untuke kok gak disapu pelayane ya. Lah iya. Iya. Hati ta, nek ndeke aja gletak-gletek. Iya pikiranku iya ta. Untuk jaga nama cek gak ketok. Cek gak ngono. ketok didekek. Iya, dadak lali. Disapu pelayane mbok. Ambekan Tapi- sampean niku. Heeh. Lah terus ya apa? Saumpama disapu pelayane, sampean nak sidok. Ya pesen maneh, Dik. Oh, ndelek sing Nek ya nek duwe dhuwit nek gak duwe dhuwit. Ayo. Carane. Carane ya apa? Ya digunemi ta. Aduh. Sembarang gak teko gunemi ta. iya iki omonge lemes. Jane pinter kok. Makane hasilnya akeh. Sampeyan tak kandhani ya. Iya, iya. Anane aku katut ya mergo lemes guneme iki. Lemes gunemi. Arek ayu nek tak rabi male elek. Gak tau. Apa sebabnya ayo? Kata dibelanjani pek nih. Lah ya tak gebuki terus. Ya cok ngono. Lah kon lha apa nyusir rene sih? Saiki ngene lho. Kok pantesen ta? Lho, ya pantes ae Ya wong aku pantes bojo ya, sampean kok. Gak Gak cop- pantes ya apa? Gak jaga gengsi. Lah, kok ada jaga gengsi barang sampean isin ta tak tututi? Lho, isin ta? isin Isin gak isin. Lah apa sih isi bojone? Ya gak isin. Perlu apa sih? Lho, Perlu kok njaluk pedeng. dhuwit. Tadi kan gak duwe duit nek gak teko aku. Lho. Loh, Ya apa sih Oh, aku iki tak njaluk. pecut njaluk isin. kok dhisik. lah bener lho wong iki bojo peno ae njaluk blonjo peno. Aku njaluk uang oleh ta. Apa njaluk tak kei ta dhuwit? Lah nek kon kae do nrimo ya. Lah bojo peno tak rabi. Gendeng ta? Iya. Kon menentang KUA kon. Ya gak ngono. Wong rabi entek sak pirang-pirang. Aku rabi iki gak entek 100-200. Lho lho Nek mosok. piro? Jutaan. Alah duwe sapa? Iku rencanane. Rencana tapi rabine saiki peno rabi dhisik gak peno Lah, Apa belanjani. iki? Lah Aku kon butuh njaluk duit. duit. Kon gak iso daya upaya, jare mentar. Lho, sampean ngejangi aku ombo ta? Ya. Lho. Nek aku pancene sampean izini tak dolek dhewe aku. ojo ah, ojo. Lho, bapa wong Ojo. saben-saben tak jaluki dhuwit Ojo, ngomong Iya, ngono. tapi aja nyebal jalan. Lho, enggak lah lha apa? Lah kon nyambut gawe apa sih coba wong wedok Usaha sih. Wong urip kok. Ya wis gak mulih lak wis yu kok. gak boleh. Lah kon seneng nek aku kadun. Gak boleh apa. Lah peno gak tau jawab. Kon apa sih kok melo-melo iki? Lho lah iya lah iki orene krungu iku gak melok ngomong ya Sampean yo kan. ngono. Hmm. Wong dijaluki. Lah kon kok njaluk duit perlune kanggo apa sih? utang durung iso nyaur. Wayahe bayar arisan yo gak iso mbayar. Lah aku terus ya apa? Lho kon mosok gak gelem melajari buku sing nang omahe. Buku apa iku? Buku bojo peknya. Buku bejo. Dia buku bejo. Tadi sekolah percuma kon tak sekolah no pembukuan nih. Soalnya aku durung lulus. Nek wis lulus ya pinter kok sampean ngono. Bukaan halaman 9. Ngono lho. Halaman 9. Heeh. Nek utang akeh kebat minggat to. Oh dikandani kok. Saiki nek minggat nek kepethuk wonge apa gak isin? Isin isin. Nah, Isin. Carane guneman guneman Ngomong apa? ngomong. sing luwes. Ngomong ya apa? Ya apa Dik wong keadaan koyo ngene. Iya. Ngono ta. Tadi omongan peno lemes yu. Nah. Ya apa upamane sing ngutangi wong lanang. Lah. Tadi peno lemes omonge. Barek mesam-mesem. Ah, ya apa cak wong aku durung iso nyaur peno ya Barek peno sing mesem. sabar ambek pundake ku lus-lusen. Oh iya gak apa-apa. Ya wis gelem aku gelem ngono iku. Iku pundak tok ya. Ya gak apa-apa sih, Cak. Wong atase
pundake ae. Iku lek ngepek ati cah blontang. Pertama nang pundak. Supaya dhek iku nek kapan gak ditagih ngono lho. Ya, Iso mesem wis, gak bumbu ngono apa-apa. lho. Iya, sing kuwatir pertama nang pundak. Ngamak sing gak karu-karuan. Ya wis sampean nanggep iku minangka kecelakaan nak wis. Lho aku lara jantung lho ya. Ayo gak sampe sakmono. Lah nek ndak lak pek temen aku. Lah saumpama aku ki mentolo ninggal sampean wis tak tinggalke. Wis biyen wisan ngomong aku kok cak gak mentolo. Lho, mosok ngomong kon? Iya, jadi tak tinggal iku ngomong aku biyen. Gak ngono kan barek sakang pernah apa kon ya? Lah wong iki kanca sampean ya aku bendina kepethuk. Kok malah didikte barek? Sokran sih. Ya gak didikte, ngomongnya iku kebeneran cocok, ngono lho. Tahu ngomong ambek aku yang Ngomong ya apa? Sing pernah antem biyen iki lho. Ya tapi luput kan. Luput apa? Wong bener kok luput. Ngantem luput kena gedek iki apa? Gedeke bolong. Tak antem pancen luput. Lah ya luput. Wong arek iki iso karate kok arek. Oh iya. Iya. Sampama aku gak iso karate, Pak. Oh, Gak sida. dadi wong aku. Remekno ya yuk. Iya. Tapi kalah barek karambol dhewe. Kok iso ngomong ngono? Ya saiki ngene ya blontang wong peno iki duwe bojo ya Iya, perlu iya. geger-gegerno embong. Iya kran iya. Ya diatur jalan musyawarah. Iya bener. Ya apa isane peno nyukupi wong wedok gak duwe duwe usaha. Usaha gak iso omah didol. Nah, iya bener. Digawe bayar arisan gawe nyaur utang. Wis beres persoalan. Ya apa omah iku didol ta ya. Lah kira-kira oleh tangga sampean didol? Kan. Heh. Ojo hati-hatimu gak. Omah iku omah kontrak. Omah kontrak. Lho, omah kontrak. Iya. Lho, pernah durung duwe omah dhewe? Oh, sik dorong kok. Wah. Ya apa nyele omahmu ya waktu itu? Oh, seneng nek kapan aku ki turu nang nggone nisor. Iya pancen. Apa ya apa durung dikekno omah sakmono lawase gak bisa. Ya, gak jaluk, gak kroco. Alah. Sembarang iku nemono ta? Aku bala-bale lak ngomong sih ambek sampean. Didelok. Wong omah dhewe. Wong buktine sampean ngomong sik durung iso, Dik, sik durung iso. Ngomong ngono terus kok. Iya, tapi guneman aja dibuka nduk tangga. Ya gak apa-apa sih, ayo. Cek ero tanggane. Tanggane cek krungu nek krungu peno iso sadar ngono lho. Ya tapi nek krungu awak dhewe kan jatuh nama iki. Aduh. Jatuh nama. Ane rumoso jatuh lah cukup ono lah. Lho. Nyukupi tekan di efeke sing tak jaga. Waduh. Kon iki. Kata wong gromol-gromol sange gak lewat kene, boleh lewat kene. Iya ya gak apa-apa. Tak delosakno wong telu sok. Ya apa geger ae lho. Ya persoalan omah aja kuwatir. Tambahan penduduk manusia. Nek soal omah aku krungu gak kuwatir. Iya, iya. Wis Lah, ono aja kuwatir. Nah, ya, sono iki kontrakno wis meh lunas Saking tak iya. Wis ngene nggo omah ono, omah nganggo. Nah, iki wis. Lah ya Wis. ketepaan, Cak. Ngaliyo wis. Wong loro cukup, omahe manyang. Lah kira-kira sing disenget dhisik sawe iki. Sampean. Manyang iku ngentup. Ngentup. Omah nduk manyar kok manyang. Oh. Manyar. Omah nok manyar, Kartolo lek duwe omah nok manyar. Kok manyang? Tapi ambane sak meter pesagi. Iya ya. Lah turune wis ngomong sak meter pesagi turu ya gak iso. Turu ambek ngadeg ya apa? Dulu bareng ngadeg. Iya. Sangat sulapan kan. Gak, Kon iku. rong kamar cukup. Rong kamar. Perkara adang kok nunuto wong wedok. Dadi perkara adang nunuto wong wedok. Heeh. Lah engko perkara pun ambek bojo pun wis turu gentenan ae. Iya. Kamare loro cuma siji. Cilik. Saiki nek awan bojo peno turu, bengi peno sing turu. Ya, Iya. bener. Turune aplosan. Iya. Peno bengi bojo peno kok turu awan ya. Iya, gentenan Turu gak bareng gak iso. Gak iso gak cukup. Gak cukup. Gak apa-apa sementara. Lah kapan turune bareng? Wah, yo Kapan ku tak dandani. Heeh, Tak tukokno kayu tak ge susun. Heeh. Iya. Cuma lek kasure ana bantale kayu. Sementara iki kayu dhisik dikei paku ya. Wis gak apa-apa iso dukur kok. Oh, iya iya. Paku dudur dipaku teko nisor kan enak kan dhuwur. Iya dhuwur. Engko loro terus keseper ngono ae ya. Keseprek apa sih? Wong bantalan-bantalan paku ya. Lho, sing dipakuni sore. Lah ya iku engko kena dicoke. Ya cek tahu ngono lho, cek tahu sawangane kok ana menungso. Kon jeneng nek ana wong lanang geger otake. Dipaku teko pundak kene lho. Tawis Sekali-sekali gak apa-apa. tak sediano. Bantal yo ono, Cak. Bantal yo ono. Wis isane turu bareng kok gampang. Iya, Ujungno turu nisor peno gandolo ae. Sementara kan lek sewengi lek sik kuat sih. Sewengi gandol tok. Ane gak kuat dicancang lak kena lho. Cancang dukur aku kuat wis. Hah? Iki turunan
turunane kalong kok. Oh iya gak apa-apa. Kan tak turunane lowo ta, biasa gandol. Ya, pernah paman lowo iki. Kon iki apa nang lowo-lowo. Kurang tahun sih. Apa nih? Kontrak kurang tahun. Wis mentek iki. Mentek. Ya jano cek entek dhisik. Nentek terus ngayup endi. Iki apa diusano Tak tekan jano ae kono? golek pengen mbak aku. Iya. Iya, pernah obyek kok ngidul lek dina iki ngidul aku tak ngalor. Engko lek pernah sing oleh aku kabarono, lek aku sing oleh pernah tak kabari. Nah, padha kabar-kabaran ngono. Iya. Nah, terus bojoku deket Ya cek Oh, mulus. sementara titip nang nggonku. Nek omahku kan lho, tek gembel bojoku. Lah cocok mundak nambahi bicara. Alah, kok iso ngomong ngono lho. Pernah usaha yu, usaha gawe wong wedok kudu gotong royong karo wong lanang, aja wong lanang tok. Ya. Ning ngono ya ngono. Aja gantungno, aja gantungno wong lanang. Jarine geman-eman ngono. Gak saiki gak eman wong utang iso. Wis gak tak Eman eman. temen ta sampean? Gak wis. Pokoke kon mulai nggawa dhuwit. Aduh temen ta. Bakon mecitat terus ngono wis. Ambil pusing wis. Iku jenenge sampean gak abot ambek aku pisan. Lho abote abot sing penting kan saiki dhuwit iya. Loh, kok ngono? Saya Iya. kanggo njogo ketenterman nyambut gawe obyek iki mah ya obyek biasa aja. Iya. Sampai rumah tangga diretak ya. Iya, Wis ngono. obyek kok ngelokno apa-apa aku saksine. Bojo peno sing tanggung sementara iki Iya, iya. nyambut gawe, Hmm. aku golek obyek marun kok lek nyambut gawe aku sing nyekseni. Sakjane ngono rek ya. Ya kanggo nutupi kebutuhan. Iya, aku dhewe ya sungkan. Mamulo Ono ta. mliya lah blondang. Iya. Sak karepe aku sak karepe dadi wong papa dede. Iya ayo jare ayo. Urip rumangsa ayem ya kaya aku iki. Urip sepisan senenge ngene. Durung urip ping pindho aku. Lah mlungsungi kaya ula ngono lah. Tapi gak nek semono sih. Sebab wong urip iki teko derajat teko nasib. Masih sekolah pinter cara ya apa nek nasibe elek ya tetep elek. Tapi nyatane nasibku bagus terang wae. Bintangku bedeke semebar terang wis. Lah ya apa gak terang bintangku. Nyambut gawe di perusahaan tape kene ae wis luwe-luwe sing tak pangan luwe-luwe sing tak sandang. Tapi nak basman umum. Atik tape pohong kuning. Waduh wis. Mulane tak hati-hati. Dirakan sak punakeh. Sing teko rene kulak gawa Banyuwangi. Kulak maneh digawa nang kono Cilacap bareng kono. Sembarang toko garapane tape, nek garapane apik ya awet. Tak ndelok tanggale. Nek gawe tape tanggal sakmene tak bates sakmene. Nah nek sampe 2 tahun gak mampu tape. Nang tape go nang luar negeri gak mampu campur semen. Cuma ya iki sayange, awak kadung mapan, urip kadung seneng. Bojo gak ono. Tapi gak apa-apa ngarane sembarang wis di ondo bare sing kuwasa kok. Tapi aku semboyan masih bojo gak ono, pokoke anakku tak pinterno ngono ae. Nandi arek iki, Mang. Nini. Cek Pak, anu nanda tangani kiriman. Iya, tantangan nak ya. Sing akeh tantangan, cok akeh entek tanganmu nak. Ya apa sih arek iki? Apa sih? Direwangi nyambut gawe kok. Lah iya stempel lah padha sih. Wong stempel Oh, ono. stempel ya kurang kuat, Pak. Oh, iya. Sing terima ku sapa? Sing ngeculno sapa kan? Oh, stempel gak kuat ya. Heeh. Amri kuat kan betul neser. Pak, Oleh telegram anu teko nggone luar Jawa, Pak. Kiriman bulan depan iki njaluk ganti warna. Oh, ya tape iku. Iya. Waduh nih Kastini. Jeneng meneh tape ganti warna. Lah lho punge ni ana pung putih, ana pung kuning. Mosok ndelok kiriman tape lorek. Lah kaya petek. Pak. Bentuke iku lho kan iso di model-model sih, Pak. Iso ya. Nah, mulane. Iya ya gampang-gampang tak urusane iki. Ngature wadahe iku. Heeh. Sing penting kudu ngurus awakmu saiki. Apa Sebab aku makmu diurus? gak ono ya. Heeh. Ojo sampai awakmu iku mang pengertianmu, pengetahuanmu sampai tenggelam. Ditingkatno nak ya karile nak ya. Menek apa, Pak?
Nek nyoklo apa? Ditingkatkan tuh lewat apa? Lho, maksud tingkatno iku mang. Saiki aku takon, sekolahmu teko apa sih saiki sih lulusanmu? Hah, baru SMA. SMA. Iya. Anak lulus iki terus ya apa? Lah terus ya terusno Pak, ya kuliah nek bapak anjene sik gelem bandani aku lho. Nek perlu kon ya kuliah nang Fakultas Gajah Mada. Gajah Uling, Gajah Mungkur nek. Peringisan tok kon, peringisan. Kuliah Pak, pun binatang kok gajah-gajahan. Lah iya, aku lak nuruti karepmu sih. Wong sing bandani gak bosen. Kon kok menteng kelek bantah mek wong tuwek lho ya apa kon Yo iku. kok sih Pak, enake mengambil fak apa? Jurusan apa? Jurusan ku wis panjang Surabaya Semarang. Lah malah nyopir aku Pak. Ya terserah jurusanmu apa nang hukum ya kene. Kan ono fakultas hukum iku. Hah? Fakultas hukum kan ono. Hukum? Iya, Ngukum siapa Pak? hukum kon. Yo, fakultas hukum kan warna-warna. Perdata, perdana kan ono. Perdata, perdana barang kok. Hah? Apa saya ngomong? Wis temen ta sampe. Lah aku iki gak iso cuma Pidana Pak. pidana ambek perdata barang kok sih. Lah iya. Ono mana sing barang Pak. Oh, iya sih. Iya. Airut. Kan ono polisi Airut itu ya. Oh kenal ya sampean? Yo gak wong-wong dari polisi Airut aku hukum laut. Hukum laut itu sing di adil ya apa iku ya. Apa sing dihukum nduk laut iku? Ya penyelewengan kadang kepiting itu di. Waduh. Lah kepiting dibondok nyupet iwak gadul lah. Sing gak ngomong niku. Kon nabe ya apa kon niku? Aku iku bodoh tak bakon umet-umet no gak karuan. Yo, Lah sampean koyo ngerti-ngerti yo ngakei pengertian nang aku, Pak. Takono Dik dhisik. koyo wong intelek lho goblok. Ya ndak apa-apa. Iya ya gak Sekarang jadi apa-apa. bos. Lah iya. Masih tape ya bos. Lah iya bos tapi. Cabas. Sapa kon deh? Oh, Saripa. Kowe iku ngomong sing genah ta. Lah iya iya Ria. Mbok yo sing blenger titik ngomong dibalen-balen. Lho gak ngono. Aku yo kepleco. Wah, gak kawari. Kok iku sapa kok iku? Iki kan Bagian bener. kirim ta iki? Eh? Bagian kirim. Lho kok bagian kirim ya apa sih? Titik. Awan kok seje ya? Siji. Kowe ini panas ini. Iya iya. Ono adem ya. Ndi ku? Konku ku adem. Lah apa? Banjir. Nyari aduh. Tekek njaba gak apa-apa tekek njaba. Apa? Lah aku lak dodol tape ya. Eh? Waduh, nyanyi aku lek. Loh. Aduh. Kan itu tapi kok kepikul dah. Iya. Lu alari. Mulane seyek anu mulane. Lah iki mah Udamu. eling-eling duwe kanca ya mampirin aku Bas. Ya peremben tapi. Masalah kok nek ngomong masalah tapi aku rumangsa isis. Isin ya takno. Nek gawe apa? Kaspe apa? Ya kaspe biasa. Lho, mangkane laris. Apa? Nanggonku kaspe kon teruwe. Wah, ngawur. Gak kena ditape iku, mendemi iku. Mangkane gak payu blas, Mas. Wong dodol dan saya gak boleh jalur tapi kon melok aku ae. Wah, aku seperhaluan pisan. Oh, ya apa? Wah, musim buah-buahan iki aku Iya. badiku akeh, Mas. Apa? Ulak rambutan aku. Wah, iya tepak iki. Nang Jakarta. Waduh. Barang sak truk laris. Iya. Rambutan lawis rada kaungsum, Mas. Iya. Njaluk sing asli masyarakat iki. Apa? Rambutan iku terus sing asli. Aceh. Iya nang Aceh aku. Bareng teko Aceh kono rambutan wis entek terek kabeh. Iya. Male-male nggawa rondo Aceh. Oh, mau kok samit. Apa persis kali samit omongmu? Gak apa, bareng aku nggawe iki geger terus rumah tangga no. Ya ngapur Makanya aku. kerja iku. Iya, lah kene mang ya siji gawe loro gawe. Nah, sing penting ae simpen ae ngomong. Iya. Ya apa maju perusahaan? Eh? Maju. Oh, lumayan. maju. Sedina entek piro? Wong takon adikmu iku apa? Ya tok 2 truk, 3 truk ya. Bungi iku. Andi ae. Hah, ulah luar Jawa. Tapi pernah Lho iya tapi iku. budal dhewe ta? Udah dhewe ya sih. Ya perangko tuh kene kirim ngono lho. Oh, kirim. Ngoro goblok arek iku tenan. Iya, wis jangan perlu nih, Mang. Iya, ya ngomong. Heeh. Bukan Ya apa tambahan. maneh kulak sembarang wis gak jodoh. Lah iya akal. PR ini jodoh dah baru. Iya. Jangan utang duit. Wes iki persis iki. Tibake kuncine nduk kono, Pak. Persis iki mek kancane situ iki. Kono gak sakno ndelok kadakku koyo ngene coba ta. Anak akeh. Sampingan gak ono Iya, terus iya, tapi iya. ya wis koyo ngene iki. Iya. Gak payu blas yo. Nek terus diutangi ngelipet ngetok ae. Wis mari diutangi pelas silang wis. Tolongane pun sing duwe bas. Iya dua duwe ae. Oh, ali-ali pun wis double. Dadi apane dobel?
Iki hak milikku dhewe Dik. Lho lah iya tak delok sing tak pandang iku sing mampu iku peno kanca-kanca iku. Malah aku salah liyan teko hati-hati kan mampu aku. Nek peno gak apik ambek aku lek yo salah ta. Oh, gak iso. Wis tak dawakno jeki peno akeh kok. Wah. Sampeyan lha apa to ana wong, awak sampean dhewe lho. Lah tekon ngukur aku awakmu dhewe ukuran ngono lho. Lah ya nyelang ono keperluane, kok. Bojoku lak tas nglairno ta. Iki lairno dokteran. Heeh. Lah gak iso ngongkosi kanggo njuku anak iki lho. Nah, termasuk lancang iki kene. Lho wong duwe anak kok lancang ya wis. Ana gak duwe lah apa Dadi mangan peno ra 10 tahun gak duwe anak iki. Lagi? Lagi sapa iki? Iki anak peno. Lho, melek tak merem ae kene iki. Oh, kira. Temen ta? Oh, iki anak iki tak sekolah ana gak no. Lho dudu anake mane ta? Dudu anake mane? Lho anakku. Ayo bang loro malah arisan. Ora. Oh. Iki wis gedhe. Iya iki anakku iki. Lho, terus di bojo? Lho sik perawan ae. Saiki ngene, iki salange tapeku iki tak dekek kene. Iya. Wis apa maneh aku iki wis robo gedang lah pokoke rene iki. Kan ku robo gedang lho kene opo? Lho semprong. Lho semprong lho ambil rene kan. Yes, baik mantu lah. Wah, kaya. Kaya sore. Apa? Kaya iso manganmu kuat ae kaya iso. Lho, kaya sore. iso ngenyek ta. Lho wetengmu melut wetengmu. Ana melute ngono kok wetengmu. Wis tangan dhuwit iki. Hah? Tangan Ngene ya, nek masalah wong utang wis apik ae. kan doro-doro. Waduh, apa kaya kandar iki? Waduh. Takon doro. Lah yo mari utang mbek kopi rokok doro dilirik. Aduh, termasuk joyo kon. Oke, Bas ya. Bas-bas gini lho ya, waktu iki ya jam iki, Iya. termasuk aku iki repot Ri. Sebab duit gak ono wujud bon kabeh. Masa pemasukan gak ono? Pemasukan non tapi gak ono duit bon kabeh takon adikmu apa. Iya nih. Ngono lho. Iya ta. Piro sih? Lho iya kan duit ta. Ya nek titik ya ono. Sanane ta. Sana nih. Ya apa sih? Wong utang kok ngeroyok kaya kon utenge duit ta apa kono. Jare titik. Tapi ngono nek anu barang teko, Lah barang teko, pung teko. Apa ge bayari? Duit kanggo setoran nih, Iya, nambah ragi barang. Bayar kulang tukang-tukang iki. Wis, wani peno pira sing ngutangi aku? Hah? Wani peno pira ngutangi aku? Lu wani diwayane. Yo kan hari tanggal ngarep hari ini mana hari? Tanggal ngarep lho. Malah gak akeh lho, Bas. Piro? 100 ae. 100 sih, Pak. Masih 100.000 kon niku. 100.000 lho kok. Waduh, cek mleki ini sebenarnya. Kaone iki kan yang meneh. Wis, kayak kepercayaan ae sak piro? 50. Lho, kepesan dulu 50 iki. Apa wae iki? Bingung arek kita. Lho, lah iya utangono 50 ae dadi aku percaya mek bendong ngono lho. Saya ketau utang iso. Lah nek Iya. ana pung teko, ragi teko. Lah pegawe-gawe ku apa nggih bayar? Ayo. Ngono iku. Ana kanca wis golek pangupa jiwa kaya ngene keadaane. Kok Iku golek aku di Jangan waktu. kembangane. Gak usah, iku ri nekan iku ri. aku lak niru Wirai ta. Oh, sing gak ditiru. Oke. Tanggal 10 ngarep lho. Arloji gentenan arloji. Hah? Gentenan arloji. Kalau jim iku. Iya. Harus sak tempe kaya apa? Temen gak ono ta? Gak ono. Oh, gak selamat. Oh, gak ilok iku tak nang utang. Bisa nikah aku rene Bas, temen. Ya karepmu. Untuk perusahaan wis lali kancane. Lho kalau lali ngono gak ono diapakno tak no. Aku mulai. Iya. Muring, Pak. Wah, muring-muring Tak siapno, Pak, ya? Iya. Siapno duwike. Iya. Pengen kono barang teko. Iya, Nak. Nuwun. Monggo. Waduh, monggo. Nggih. Monggo, Nak. Anu, Dik, monggo, Nak. Tuku aku rek. Tapi tak telung nak Lujeng ta Pak Basman? Pangestu. Nggih. Terus pundi kabare? Nggih, asal pangestu sampai anak nggih laris nggih. Ah, sing laris napane? Niki lho tapi kula lho payu Oh, terus nggih. Kula kok mireng Nggih. sanjange sampean niku perusahaan sampean maju. Nggih, nggih. Tiange niku sae. Oh, mboten nggih. mentoloan, nggih, Waduh, ta. kula niki termasuk wong bebas kok. Nggih. Wah, nyah nyoh kula niki. Nggih, soalnya ningali Nggih. tiyang kados sampean ngoten niku mboten saged. ta. Waduh, 1001 kaya Nggih. kula niki, Nak. Masalah nggih. Anu, badhe wonten perlu sekedhik. Nyun sewu, nami sampe sinten, Nak? Nami kula Lasiana, Pak. Oh, ngeten nggih ditakrib nek sampean. Kok dakrep terus pundi sih? Itu, Nek? Lasiana. Oh, nggih. Lah nek sampean mriki nggih Dik Dolah, perkara niku Aku wong sanes. Sinten? Sampeyan niku semerap napa mboten sih? lho melek ya, sebenarnya. Lho krungu napa mboten? Oh, kepiro mboten dublek lho kok. Sana aku iki merembek nak iki. Ya opo rek rek. Aku udah jenenge Lasiana tak klirok-klirokno kok. Aduh, ya. Pancene jenenge kok. Lagi sampean Nggih. niki Napa, perlu napa sih Dik Las? Anu
sampean kula ngriki niki badhe nyuwun tulung kali sampean. Tiba ta? Oh, mboten. Nek tiba nggih saged tangi dhewe. Kayak geblak kepresetan apa? Lah saumpami kula tiba sampean purun nulungi napa mboten? Purun. Nggih. Kula bopong. Niki ngeten lho, Nggih, Pak nggih. Basman kula ngriki niki ajeng enten perlune sekedhik. Unggah-unggah kula ta? Lho, sampean kepengin diunggah-unggahi ta? Nek purun. Lho, napa sampean niku turune ande-ande lomot? Mboten ngoten, kula niki lak bujang ta. Oh, sik bujang. Nggih, mun kata bojo. Mangkane eman-eman nggih. Nggih. Tiyang kados sampean kok bujang. Napa mboten enten sing ngarep ta? Lho, kirangan nggih. Kirangan kula niki. Kula niki ndek bojo kula pun mati. Lho, kenging Niki napa? Bojo kula mati Nggih. nih, tak incak indase. Lah nggih lak mboten enten eleke ta wong takon. Nggih, pecah sakit, Delas. Oh, sakit. Nggih. Nggih, nggih. Kula kula mosok mikir ngoten-ngoten lah, mikir bojo ta. Oh, nggih Awak dipikir ijen, nggih. awak ijen mboten enak. Biasae niku pados malih. Hmm, Mboten mboten. payu ta? Kayak enak omongnya rene. Lho, kula niki ngomong nggih napa anane mawon kok. Omong arek kaya Yayu omong. Yayu Nur Said. Sampeyan niku ngrasani ta? Mboten rasane. Lah kok gremeng? Anane gremeng ningali sampean iki lho. Napa Sae. Wong wedok luwih rupa kurang condro. Sampeyan niku Mulus saged ayune. mawon. Ah, mbon ngomong ngoten isin kula. Kula kok mboten isin. Lah sampanyane sampeyan ku betah isin, Mbak. Nggih anjene. Oh, nggih. Ya upama sampean mantuk mriki ngepurun. Lho. Upama ngoten. Nggih, nggih dhisik, nggih Nggih. sampeyan tingali lah kula niki bujang napa mboten. Mesti prontok ae wis enak. Lho lah sampean niku bujang ta mboten lah ngoten? Kula niki nggak ada bojo. Oh. Nggih, lah ngriki niki badhe perlu kali sampean. Terus sampean enggak ada jobo, bojo. Nggih punten mawon. Mboten Dosa napa-napa. Nggih nggih nggih. Badhe nderek ngampil arta. Ya ta? Nderek ngampil arta. Ya apa ceritane kok mumet ae. Pendek iki usah mutang tok iki. Tapi sampean ku tiangen ku mboten mentoloan kok. Nggih, Lah nggih. nggih, nggih mesti sampean kei. Ketara lho jange dikei. Maksa nek rek. Lah upama kula utangi ngoten lah bojo sampean nyot gawe napa? Lho bojo kula niku nyambut damel ten pengeboran. Waduh mampu rek. Nggih. Gak baen-baen nyot gawe pengeboran iki. Mesti tugas ado-ado mesti. Oh nggih bojo kula niki. Nek mantuk niku pinten jenis pindah? Sak wulan pisan. Waduh dhuwit nempe ruwane. Lah sampean butuh dhuwit pinten iki? Mboten kata-kata kok. Pinten? Gangsal 100.000. Atuh, Lho kenging napa kok adoh? iki tak utangi gak sekulahan aku. Mandek tape. Mboten. Pokoke kula niki nek utang nggih saestu kok. Nggih Nur Said bandane tebel. Lah ngaku Lho, tapi ningali sampean sogene kaya ngeten iki mesti dhuwit sampean akeh. Omah gedhong ngeten iki lak gawe gambar tok mawon lah dhuwit mesti ajeng kathas e. Soale ningali model sampean niku ketara sampean Nggih. niku nek nyimpen dhuwit kathah. Nggih, kaya dukun kuku arek iki. Kaya dukun kuku arek iki. Pun ngeten mawon Nggih, nggih. terus pundi? Kula saged Nggih. nulung sampean. Aduh Mutangi matur sampean. nuwun nggih. Sik durung, sik durung. sadurunge. Oh, tuh dikekno matur nuwun. Waduh, hari ngomongin lamis hari iki rupane. Lho, mboten ngoten nek Nggih, pancene nggih. sampean kae lak matur nuwun. Nggih, syaraté Nggih, ngoten. Nggih. Kula saged nyukani sampean ngutangi. Nggih, nggih. Tapi item batas putih kudu sampean tanda tangan Oh, iki. nggih pun kuwatir masih disowok kula nggih purun. Sancet dukun mbek aku iki. Lho, mboten ngoten. Pokoke kuat. Nggih, Nek nggih, pancene bojo kula dugi, sampean kula kei hadiah. Saestu Lho, kula kei. perlu niku. Nggih. Kula perlu ngutangi sampean, Nggih. tapi kudu enten hadiah. Oh, nggih pun kuwatir. Sampeyan nedhi napa sih? Lho, pun biasa mawon tah, biasa. Dipendem ta? Oh, apa ngancam bulian? Oh, kok ngono? Ah, mboten guyon. Nggih, nggih. Monggo Nggih. Dik Laskar Bit niki. Lho, kok las karbit. Las sinten? Sampeyan niku lali ta ya napa? Lho, kok las sinten lah? Lasiana? Oh, Lasiana. Nggih. Pun sampean teken enten semiki surat. Oh, nggih, pundi Janjian. kula tekene Nah, nggih. niki nggih. sampean teken. Urak. Napa sing muni niku? Lambe kula. Oh, kok urek-urek-urek. Nah, niki duwe Nggih, nggih. nggih. Pun lali nggih. Nggih, kula beto nggih. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Monggo. Sampun. Monggo. Wah, Dek Ramatama rek luwes rek. Lakonane sikile mbedok sikile. Aduh. Sikile mbedok sikile. Kaya cetok sikile aduh. Wis, bapak wis tepak wis, pokoke tantenan lah muncul meneh-meneh.
enggak tepak wis. Iya. Joko tenis. Wah, wis enak. Iso takon kok Lho tenis. ya apa? Ya lek bal Joko bal njupuk-njupuk bal. Lah Joko bal iki. Iya njupuk bal terus dibalekno ngono. Aja kon gomule no. Olah apa? Wong njogo bal kono sing digomule. Dungkane ndukure klangkeng ngono didol. Kalau nyambut gawe kudu sing jujur sing temen. Iya lah iya. Kon nyambut gawe. Panas cetak. Mlebu metu toko ngono. Iya lah aku nyambut gawe kono. Oh, Nyapu nyapu kono. Oh, nyapu toko. Iya. Nyapu ambek sapu iki ta? Dudu. Ambek lap ngepel. Pasti ambek gawe toko rezekine akeh. Bae nyapu toko barang-barang terus sapu. Ora apa ngono. Bukan nyambut gawe iku. Iya sembarang sing jujur ae sing temen. Iya, pokoknya temen ya. Barane mundak. Iya temen. Lah saiki kabare bolos itu. Bolos itu. Terus itu durung ngeru. Lah kembang sentul wingi gak petuk maneh, Mas. Gak pedes sampai saiki. Iya terus ngidul bae. Paling terus ngidul iku. Oh ngidul tapi nyambut gawe dek ngomong. Tapi duwe keistimewaan. Ya pancen keistimewaan dhewe arek. Sapa hari bingung ya mbuh. Mang pamit aku jare dol tape saiki. Dol tape. Lek ngawur wong iku jerakan tape tak didoli tape. Oh lah iya. Juga payu. Dek karepe ngene, ambar ngono iku dodol karo jerakan dol tape. Satriya kaisen utang duwe. Iya. Kaisinan dek. Tapi apa yang diindelno gak kira dikeki. Masih ngono. Wah, ketinggalan. Lho masih sing diutang iku cek welut iku. Iya bener. Sing diutang wah gak iso ngenekno iku berat. Waduh medhit iku. Tapi ro cirine pokok golekno iwak utek disuguhno iku mesti wis seneng. Iya. Saya arep pisan. Wis gak arep. Wis mlenger. Bener. Jaluk iwak cengur. Oh, tapi gampang lek anu pisan-pisan naik medhah rono cek kanca rek. Iya, tapi sakno ya. Sungkan nek medhah nang cek musuhku. Lah iki. Lho. Oh, Suromenggala. Suromenggala ngawur ae. Cepas wadah. Iya. Gagah rek. Tambah tua tambah Dadi. Iya. Biasa. Tambah dua, tambah tua. Kok ngomel gopo ae kon niku. Tambah tua, tambah dawa. Tapi nyambut gawe kok Cak Bas iku anu rugine akeh. Lho kok rugi? Lek kala rambutnya disemir bab lah iki lak nyambut gawe gumul ragi untune mreteli. Iya, untu tadi. Ya lah apa untu dirageni ku lho. Ya tapi lho dirageni lho. Lah lak niliki ta. Tapi nek ngrageni ku terus nuntek ae. Lah apa nuntek? Taniru. Kok ngomong kok repot nen. Iki Iki apa nanti kan? Lho sak iya teko nyambut gawe Joko tenis aku. Joko tenis. Iya. Kok kenal Mat Bleki? Kenal Mat Bleki. Oh, gak kenal Alimin kenal. Alimin. Iya. Iku lak dulu sih. Wah, Alimin corong. Wah, kon iku nglatih. Oh, nglatih ya. Iya. Mari Alimin nglatih-nglatih. Pleki teko. Iku lak golop deh. Oh, golop iya. Aku no tenis. Oh, tenis. Siji nek ngono. Mati toko kok Pak nganggur. Toko ndi kan? Lho iki nang pasar Kira napa? Iya apa wae dimongano. Sik dilapi. Kalau apa lang toko kon lapi ngawur ae. Dimane terus sore-sore ngomong-ngomong anu kono. Di samping ngomong-ngomong ya aku pitakon nek kon. Iya. Aku arep ngomahi Lasiana rek. Lho, ojo ah. Laporan. Ojo. Seru di bojo wis Di bojo. Ojo. Lho sak merusak Ono perlu nih ta? Oh iya ora perlu nih. Perlu apa? Lasiana lanang omah. Utang duit 50.000. Oh, 50.000 ta? 50.000 ta? 500. 500 lali. 500.000 setengah juta. Iya. Ono kae. Tak kei. Lho lomane rek. Aku apa utang ngono? Oh kaya iso. Delok. niku 50 500. 500.000 lali aku. Kok aja semoga wong ngutangi sakit dari 500. Kok kon niku ono surat kok surat. Sing ndok. Masalah surat ono lho, surat lho. Oh iya tanda tangan. Tanda tangan Lasiana iki. Lasiana ngene lho. Pernah ditangi safari aku dikandani mang utang didik gak oleh ditangi wong. Iya Lasiana. Ngene lho, sapare nang omah dhuwit gak ono. Nek bali mulih dhuwit teko Jakarta. Wah, gak ngono pancen pernah delok wong ngene sing utang wong lanang gak pernah kei wong wedok pernah kei. Mas wong wedok tak kei wong duwe bojo arek kok. Oh, lah iya tapi lah ya apa kok sapari gak pernah kei? Lho lan tak kei dhuwit teko kok dublek bae arek iki. Padahal gak ono mempeng ae. Keren gak kira? Kon ngono. Kok sae lho aku bedek kan niku. Kon ngomong ado kaya aku maneh krungu wong cidak kon gak krungu. Gak krungu kon. Aku krungu. Krungu kan. Lah ngutang 50 sih. Iya. 500. Oh, Apa dhewe tuh kartu lho. kok dhewe mancing ae ngono. Mancing tak aku Wong goblok. utang 50 dari 500. 500. Lho 500. Oh tak kon tanda tangan. Lah saiki janjine ya apa janjine? Janjine ben iki nyaur. Iya. Mergo sing lanang mulih nyodok pengeboran ngono lho. Pengeboran? Iya. Ya blontang iki. Bocil blontang. Bojone blontang Lasiana. Lasiana bojone blontang.
to apa. Lho, wong utang kok beldok ngono lho. Penggaweane. Mulane wong lanang ku ajine teko nyambut gawe. Oh iya rek, iya karo aku ya. Pengeboran. Pengeboran. 500.000. Iya. Iku njagakno sing lanang nyambut gawe Teko, pengeboran. iya. Sak wulan mulai pisan ngono. Iya, salah mulai pisan. Ben wis teko. Kok percaya? Wah, iki perigisan iki kandhane kok. Tapi iya kan. Sik tas teko kok. Tas teko. Sik tas teko sak. Iya, iya. Temenan lek ngono, teko saiki. Iya, Saiki- numpak mbrit. Numpak plan. Lah yo ben tak ono arane ae. Saiki lek kono kepengin pedhok mumpung iya, iya. saiki ana nggo anu Pak Joyo. Lho. Omah Pak Joyo. Iya ono Pak Joyo. Oh, saya jangan mati. Iya. Pak Joyo ganteng iki lho. Joyo. Ayo rono saiki. Ayo krono saiki ya. Mumpung anu. Ayo. Mari mborong sumur kumpan. Karo ukurane cek jerone. Mestine entek pipa loro. Pipa 16 mlebu kabeh. Teko ra wis. Cak, untung penomborong iki murah lho, Cak. Lho murah ya apa sih? Murah, entek wis piro paling? Pipa piro? 16 ya. Lah jero gak iso metu banyune. Mosok tak pancing-pancing banyu gak metu-metu. Pancing ambil apa? Hah? Pancing ambil apa? Banyu. Iya gak metu. Ya apa jero ae. Padet iki jerone lemah. Lah iya aku getun ah. Watu tok iki ya. Hah? Watu tok jerone. Gate watu tok barek krikil bareng. Lho biasa iku 2 meter wis metu arek. Lah iya iku sampe 15 meter gak metu. Anu bae nelesep ngono bae. Anu Malang ngene, Malang. pikone. Gak kolek dhisik. Gak kolek dhisik iki. Lah nek lah watu ngarape lak keturun aku. Ya apa wong garap sumur ae penggaweanku iki. Badil Iyane jare wong tuwa-tuwa iku nek Iya, Pak. duduk sumur, tempe iki diuncalon esuk. Diuncalot apa melayu tempe. Engko tempe mengkurep nang ndi mudhun nang nggone kono ya iku kok didingoni sek gawe sumur ngono lho. Oh tadi nurut tempe iku. Iya. Lah nek mlayu nang omahe wong. Waduh. Terus apa wong iki tak dodok. Iku gak tolek perkara iki. Iso dihukum wong awak dhewe. Mulane penoko wani mek 100 murah lho, biasa iku 200 250 lho meneh. Iya sakabeh rak teko kadaan ta lho. Oh, Saiki bareng gawe lho. ana jeragan kepin pedhok peno. Lah iya apa? Ono. Ya iki, lah iki. Dadi lho. Ya iki. Oh, Lasiana. Lasiana. Wis aja kuwatir. Apa? Bojone Lasiana. Sampeyan bojone Lasiana. Nggih. Waduh, tak percaya aku. Lho, awake kok lumpur tok ngene. Iya. Kita tok ngene. Iya, pengeboran. Waduh, mati ngebor ya. Lho, garapan bun-bun. Waduh, waduh. Bun karu-karuan. Tas teko ya, Bos. Oh, Dugiano Kalimantan ta? Ora napa. Lah Dugiano, bukan mesin. Cek gawe ndugi mriko. Makassar. Sampeyan ilang apa? Cek adoh. Tapi lek numpak kapal terbang. Alah wong mriku-mriki mawon. Lah nek numpak kapal terbang. Lah napa? Lho sak wulan mulai pisan iki. Cukup paling sepeda mini mawon. Loh, mboten ngoten sampeyan pakai pengeboran, lak mesti luar Jawa ta? Lho, mboten tahu. Jare sak wulan mulai pisan nyawang Cak. Jadi mesti saulan pisan mulai. Lah ya jare pernah ngono. Nang jadi si wedok ngono iku. Sak wulan mulai pisan. Iya, mek Jadi ngene. sapa? Sing sebulan mulai pisan iki tangga kula, Dik. Lah sampean? Lho, saben dina mulai. Cek lalare ga. Mboten ngoten sampeyan pakai pengeboran iki ngebor napa sampean iki? Ngebor sumur. Walah. Kula kira sampean iki ngene pertambangan minyak mriku. Oh, mboten. Ngebor sumur. Lah sampean perlu mboten ta? Kula bor. Gesek-gesek pun buta-buta ngoten. Anu kula niki kepanggih sampean nggih ta. Bojo sampean ke omah kula. Oh, Nyambut Catra. alah. Ya, ente ya. Oh, Dadi tele yatra. bojo sampean ke omah kula nyambut Catra gang 100.000. Lah Pinten? semono nek gang 100.000. Lho kendelir.
Sengaja nek sampean dugi benjing disauri sebab sampean niki banget pengeboran. Nggih pancene mboten. Pertamina terus sing ngoten ya. Pertamina niku lak pabrike ta. Lah sampean ngebor napa? Somot. Iki ya apa rek omongan iki rek? Oh, lek ngono sampean salah paham. Mun ngeboran anggap sampean lak ngebor nok Pertamina ta. Pertamina. Lah iki Amulane ngomong nek kapan pengeborane mah aku guyu. Oh blontange pancene borong sumur. Borong sumur lah nek sampean perlu mbutuhno sumur, kula garape. Lah nek ngoten ngeten mawon kula pindu bojo sampean Lasiana. Durung ero iki. apa disusul lah? Disusul. Sampeyan Oh, ya apa ta gak lanang gak wedoke padha dene. Kok sisik puno basa mbak aku sampean susul loh. Oh, susul lho. wah murahe. Iki lho. Nah, lho iki lho. wis gak bosan kok apik kok nak kelakuanmu Lho, mangkane apik iki lek tak rabine iki lho. Biyen elek biyen. Tekamu nang omah kula nuwun ngapunten. Nek ditolong saiki kok ngono kelakuanmu. Kula nuwun nggih. Iya. Sopan. Kok sopan ngoten. Nek sopan utang dhuwit niku bulet dhuwit iki lho. Lho kok bulet kon dikek dhuwit sing bulet ta ya kok. Lho ya gak aku diutangi terang-terangan Diutangi? enak-enakan kok. Dikei? Iya. Lho nek do nrimo apa ana wonge. Kula nggih matur nuwun. Wah, tolong nrimo. Sulane potone kok selep India. Ora beli kok dompet. Niki duwe utang ngomong nek sampe dugi. Lah sampean sukani ta? Kula sukani. Lah nek do nrimo. Nek do nrimo lah kapan nyaure niki? Kirangan. Lho kirangan. Wah pengku wong iki. Wah Pengku. Wah delok pengku. apa sih lho? Iki terang-terangan bojo sampean kok kongkon ta enggak? Lho enggak. Lah kok kendel utang Lah, kok 500.000 wani? lho. Anane aku wani sampean nek wis ngajangi mbak aku dikon usaha, ayo. Lah iya ta. Ono saksine Oh kan iya, aku dhewe sih. Lah kan sakseni ta lho. Iya, aku ya budal usaha. Lah tapi nak gatek tanda tangan. Lho tanda tangan. Lho wis Sampean sing nang tahu. tanda tangan. Kita tangani surate. Kon tulis dhewe. Iya. Yo cek apa? Tulisan iya, cek gak lali. ABC ku ditenono. Oh, anak wedoke padha ae. Tapi niki duduk di tengah-tengah lho ya. Apa ya, Pak? Lek ngono ning Lasiana terlalu kendel. Lho, lah Boleh ya, ngomong kon iki aja pengeboran. kendel. Lah ya apa pancene ya kebacut sampean sih. Tapi lek gak kendel ngono ya gak oleh, gak menduk pengeboran gak kira oleh. Wong potongane kaya Luwak. Oh, kaya luwak. Pancen arek iki lincah bojoku pancen. Ya ngono sing kendel kan. Lah saiki tanggung jawab sampean ya apa? Ayo. tanggung jawab. Sarono penggaweane. Wis saiki tak ganti penggawean ae. Menyegah ojo sampe ya perpecahan. Ya apa enake. Nah, sampean tak gene sumur ae. Terus monggo. Hah? Sampe nek borong sumur siji piro? 1. Nang utang 500. Lah ya tak gene sumur 5. Lah iya sih. Aku lho ge sumur 5 lho gawe apa? Oh sumur siji kualan. Situ. Lah ya kanggo adus. Aku siji. Kanggo raup. Siji loro. Kanggo nyumbah sikil. Ya kanggo kobokan lah kan ngene lho. Wong sumur ae. Elek apa? Mosok rek kobokan gawe sumur barang iki lho. Enak. Dadi saiki ku rumah tangga kudu yo ndelok ukurane. Kaya ning Lasiana yo gak oleh. Bojone nyambut gawe soro-soro utang sak menuke. Lah pernah yen Cak Bas. Iya apa ya, Pak? Pancen utang didik kanggo nyambung urip ae gak digawe ana wong wedok sing ayu utang 500 digawe. Waduh iya. Aja pilih-pilih. Karangan. Lah nek ketepak ngene iki ya apa wong temen sing utang. Ya temen apa? Wong ngono wong temen. Temene lah Pak temen merucut tuarane. Lah ya merucut. Tapi ya gak enak, Cak. Iya, Awake wong dhewe jenenge pancene utang. wong ndek utang ya usaha. Meneh-meneh tak sauri gampang. Ya ya nah ya. Ya las ya. Ya nek gak duwe dhuwit ya apa maneh ya ta. Wong jenenge wong semoyo lah iso mundur ta. Ngono kok telatenan ah. Ngono. Lek gak duwe ngomong kondo. Ngomong, gak kondo duwe. terus terang Sing ngono penting lho. kene iki kondo masih 6 tahun pokok kondo. Oh iya. 6 tahun ngono kan telaten di bojone ini lho pegat Wong iki kok. gak isokan, kon kondo ngono adem atine. Masih tau jali. Iya ta. Wis meneh-meneh utang men. Oh,